Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya kana Bismillahirrahmanirrahim. Yasta'jilunaka bil 'adzabi walaula ajalum musammal laja'ahumul 'adzab wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yasta'jilunaka bil 'adzabi wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin. Wa yasta'jiluna lan jaluk nyepetno sapa kufar ka ing sira. Jalukno cepet bil 'adzabi lan terjadine siksa. Mereka nuntut Muhammad nak bener berarti sono kakno siksa bagi sing tentang Muhammad. Walau la ajalum musamma. Umpama ora ana te batas tumibane adab utawa wektu tumibane adab musamman kang wis ditentokno lahu krana wukuil adab to lahu krana terjadine adab. Laja'ahumul adab. Yektine teko ing kufar apa adab siksa ajilan hale langsung. To hale agi-agi hale langsung. Wala ya'tiyannahum lan bakal teko apa adab ing kufar. Wala ya'tiyanna lentine bakal teko apa adab ing kufar baghtatan hale mendadak atau kelan mendadak. Wa hum halati kufar kula yasuruna iku ora ngerti sapa kufar. Di waktu ityani iklan wektu tekane adab. Yastajiluna padha njaluk cepet sapa kufar to njaluk nyegerakno terusane njaluk ngesusoni sapa kufar kaing sira bil adabi kelawan terjadine siksa fid dunya ing dalam dunia. Wa inna jahannam lan sak temen neraka jahannam. Neraka jahannam lamuhitatun yektine geni utawa neraka sing liputi, sing iso ngrungkepi, sing iso ngepung dari segala lini jeneng ikhato bil kafirina ing pira-pira sing kafir. Yauma yaksaing dalam dinane ngepung utawa ngliputi. Nah cara iki kuna manane ngrungkepi. Ngrungkepi hum ing kufar apa adabu siksa. Dirungkepi ditutupi min faqihim saking dhuwure kufar. O dhuwur ya geni wa min tahti arjulihim lan saking ngisor sikil-sikile kufar. Wa naqulu lan ngucap ingsun Allah, ta nitahno ingsun Allah. Dawuh ingsun Allah. Fihi ing dalem adab. Lafat naqulu binuni kelan don. Enak murut, tegese merintahno ingsun bil qauli kelawan titah anane adab. Wa bil ya'ilan qiraah sebagian anggo ya wa yaqulu. Ayaqulu tegese ngucap sapa al muwakkalu sapa malaikat kang den pasrahi bil adab lan siksa. Didhawuhna bagi wong kafir sing entuk siksa zuku makuntum ta'malun. Zuku ngrasakno sira kabeh. Kowe ngrasakno mak ing perkara utawa mak ing akibate perkara utawa adabe perkara. Untung kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh. Jazaa'u tegese kowe ngrasakno ing nyicipi adab. Fala tufawitu namung ora iso lolos, ora iso nglolosno sira kabeh. Iki kuna maknane ora iso ngepotno sira kabeh. Kowe ora iso nglolosno nak ing kita. Maksudnya kowe ora iso lepas saka adabku. Pun niku wakaf. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'ah fa iyya fa'budu. Ya ibadi he pira-pira kawula ingsun nak teng kira ya ibadiyah. Alladzina rupane kawula amanu kang padha iman sapa ladina. Kita kandhani inna ardi sak temene bumi ingsun. Bumi ingsun iku wasi'atun jembar. Nek ning Mekah disiksa ya pindah ning Madinah. Nek ning daerah sing kowe ora iso nyembah pangeran ya pindah sing daerah sing kowe iso nyembah. Inna ardi saat temani bumi ingsun wasi'atun jembar. Fa iya ya mongko ing ingsun tok, ing ingsun saja ingsun tok fa kudu mongko nyembah sira kabeh ing ingsun. Fi ai ardin tegese ing dalam endi-endine bumi tayas syarat kang dadi gampang via ing dalam arat apa ibadah. Kowe nak ning satu daerah yang Anda terkooptasi gak bisa ibadah, pindahlah daerah yang Anda bisa ibadah. Bi antu hajiru kelawan gambaran itu hijrah sira kabeh ilaiha maring ardin sing tayas syarat fihal ibadah.
min ardin pindah saka bumi lam tatayassar kang ora dadi gampang sira ora dadi gampang sop apa ibadah kang lam tatayassar kang ora dadi gampang ibadah fiha ing dalam ard niki riyen ya nazala tumurun fi du'afa'i muslimi Makkah ing dalam pira-pira wong lemahe muslim Mekah sangka kata muslimi Makkah terus mudhof dibuang ngene iki fi du'afa'i muslimi Makkah ing dalam kaum-kaum lemah muslim Mekah kanu ana sapa du'afa iku fi diken ana sing maca diken sami wa ira asap ayu fala taku fi diken sami kanu ana sapa du'afa iku fi diken ing dalam kerupekan kebingungan min idharil islami saking ngetono Islam biha ana ing Mekah apa sing tumurun dawuh kullu nafsi dha'iqatul maut kullu nafsin saben-saben awa-awaan saben-saben wong iku mesti dha'iqatul maut iku bakal ngrasakno kematian sing nyiksa yo mati sing disiksa yo mati sing kuat yo mati sing lemah yo mati maksudnya padha wae semua ilaina mongko nuli maring ingsun sarasan turjauna den balekno sira kabeh bitae kelantak turjaun wal ya ilan ya yujaun badal baksi sause terjadine pas kebangkitan hari kebangkitan. Walladzina amanu te wong sing iman wa amilus sholihat lan nglakoni ngamal saleh iku lan ubawi annahum minal jannati ghurafa. Lan ubawi anna tine ngekeki tempat ingsun hum ing alladzina amanu wa amilus sholihat. Manane nunazziluhum utawa nunazzilahum tegese ngekeki tempat ingsun utawa nunzilahum tegese maringi tempat ingsun hum ing alladzina amanu wa fi qira'atin bil musallasa kelawan titik telu. Lan sawiyan nagum mboten lanu bawi anahum tapi napa lanu sawiyan nagum bil musallasati lan titik telu bak danuni sausen non mboten bak tapi napa sak minat sawa sangka masdar sawa mana ilqa mah tegese nggon mungkin nawa ta'diyatuhu ila hurufanu fi khafifi nak mbok waca lanu sawiyan nagum te ta'diyai lafat lanu sawiyan nagum ila hurufan maring makmul kang rupa lafat hurufan makmul makmul dadi nasak khafid atau dadi maf'ul baiku fi khatfi fi lan buang fi wong sing iman lan nglakoni ngamal soleh pasti tak sediakan minal jannati saking swarga maknane tak sediakno hurufan ing pira-pira kamar utawa ing dalem pira-pira kamar tajri kang lumaku min tahtiha saking ngisore jannah apa lan haru pira-pira mata air atau pira-pira sungai atau pira-pira kali khalidina khali langgeng kabeh fiya ing dalam jannah muqaddarinal khulud tegese langgeng dikira-kira ana langgeng fiha ing dalam jannah nikmah iku bagus banget utawa nikmah iku bejo banget apa ajrul amilina apa opae wong sing lakoni kaapian hadal ajru tegese utawi ikilah amilina nikmah ajrul amilina ya hadal ajru tegese ikilah opah rupane swarga hadal ajru tawi ikilah opah nikmah itu bagus banget opo ajrul amilina opo opah wong sing nglakoni kaapian hadal ajru tawi ikilah opah wong-wong iman iki sapa hum alladzina sabaru nah terane namung alladzina sabaru terus muqaddar mutadae hum utawi wong sing mukmin iku alladzina sabaru iku wong sing sabar ala adal musyrikina ing atase oleh nglarakno wong musyrik paranine wong musyrik wal hijrati lan sabar nglakoni hijrah li idhari dini krana ngetokno aku wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina yatawakkaluna padha tawakal sapa alladzina fayarzuquhum mongko ngresgeni sapa wa taala guming alladzina amanu min haitsu la yahtasibuna saking sekirane ora padha ngira sapa alladzina sabaru mesti mereka untuk ganjaran untuk rezeki yang enggak pernah mereka kira-kira wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha kon kula terangno yang menyangkut hijrah menyangkut terus ngeten nggih min kanjeng Nabi dados nabi ini kan umur 40 tahun dari suku Quraisy ya wae kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Nawaf mana
Kanjeng Nabi karena dari suku terpandang sehingga beliau gak disakiti, tapi sahabat-sahabatnya disakiti. Ini ku awalus syahidin fil Islam niku Yasir, jadi Ammar bin Yasir dan Ammar bin Yasir. Terus Yasir niku dibujuk jenenge Sumayyah. Jadi awalus syuhadain Islam niku Yasir kalian Sumayyah niku bapak ibu di sinten? Ammar, bapak ibu di sinten? Ammar. Ammar itu geger ini itu bekas luka bakar. Wong kafir nak nyiksa kurang ajar ini. Damel bara api, ya damel bara api. Terus kon mateni mbek blundung-blundunge Ammar kurang ajar. Dadi Ammar kon blundung-blundung kon mateni napa? Bara napa? Api. Jadi sak awak itu sekujur tubuh ini Ammar napa? Bekas napa luka bakar. Sing Bilal disiksa diberi waktu Umayyah ini masyhur wiridan ahad-ahad. Tapi nasibnya Bilal ya bejo mergo populer. Rata-rata kiai santri itu roh nak ceritane Bilal, tapi nak ceritane Ammar gak pati roh. Terus tuwe populer ceritane Bilal. Sebetulnya penyiksaan Bilal sama Ammar itu masih ngeri situ. Ammar selain disiksa bapak ibunya itu meninggal. Sehingga terus Bilal ini singkat cerita dituku Abu Bakar terus dimerdekano terus jadi muadzin Rasulullah. Sehingga angger muadzin orang Jawa darahnya kok Bilal sapa napa Bilal. Nah ini kalau tak cerita mungkin toleransi antar umat beragama pergi mungkin ini nyata. Walhasil singkat cerita para sahabat itu Nabi disuruh hijrah. Mereka tentu menyoal, ya Rasulullah, kenapa engkau menyuruh hijrah, kamu sendiri tidak dapat hijrah? Nabi jawab, amma ana fafi manaatin min qaumi, kalau saya akan dilindungi keluarga-keluarga saya. Tentu dalam konteks ini saat itu keluarga Nabi itu masih dalam keadaan kafir. Keadaan kafir, tapi karena ada asobia sama-sama suku Quraisy, Nabi aman. Ya, Nabi aman karena ada toleransi sama-sama suku Nabi. Tapi nak sahabatnya Nabi disiksa. Jadi sahabat disiksa mergo anut Nabi, tapi Nabi dhewe tidak nopo disiksa. Mergo fi manaatin min qaumi dalam lindungan kaum Nabi karena sama-sama suku Nabi. Pun sama ning ruang. Ora usah dadi sekuler, ora usah dadi liberal, tapi ora usah dadi wong bodho, Pak. Kok pangeran iku duwe kesenengan duwe sebuti. Mungkin tahu rakyat roh, pokoknya roh itu, pokoknya pangeran gadah sunnah. Damel dunia itu paradok. Paradok. Kadang wong kelar ning masjid, sregep itikam kok dia anak jadi TKW. Duit kok jadi TKW rodok maksiat, rodok ninggal bojo mergo melok ning Arab. Dinggo sarana ibadah. Nabi Musa itu calon nabi, sing rumah itu ora kiai, ora Muhammadiyah, sing rumah itu Anjing Nabi itu calon Nabi Sayyidul Khalqi itu kelahiran itu rawano dengan Muhammadiyah nyumbang. Sing nyumbang malah Abu Lahab. Wong roh kabeh sing nyumbang kanjeng Nabi lahir so. Abu Lahab. Abu Lahab itu pembantu paling cakap jenenge Suwaibah. Itu dimerdekakno mergo hormat kelahirannya kanjeng. Iku pengen. Ya ora usah takok kena opo wis pokoke ngono pangeran. Jadi dunia iku Abah pangeran tiga parah. Pangeran ora tau salah, mus pinter. Artinya pinter itu aku iso wae gawe barang apik ning nggon elek. Gawe barang elek ning nggon apik. Tapi manusia dalam hal ini ora oleh niru pangeran. Mergo ora iso mesti. Mana jare Imam Nawawi ning kitab-kitab niku. Barang apik kudu ora apik, elek kudu elek. Ki ora usah takok pangeran, pangeran iso ngelola, anak wong fikih ora iso. Mulane ora usah takok. Paham? Pengiran gak ada sunnah. Fir'aun itu Nabi Musa di rumah sinten. Fir'aun. Asia itu solihah wong sing rumah sinten. Fir'aun. Asia itu anak sinten. Apa bojone sinten? Fir'aun. Ana bojone Nabi gak bener. Iku bojone Nabi Lot sampai Nabi Nuh. Ana bojone Fir'aun bener. Iku Siti sinten. Iku dunya Pak. Saiki wong anti ilmu. Kok bojone kiai beling gawe, ora anak kiai beling gawe. Lah kan anak-anak Nabi ra terima iki.
Ya kok beling padahal anaknya. Gimana anak ki musola tambah biasa ono enteng to. Tapi ora sing beling mana anak iki apa? Fitane beling dhisik ora ono geng motor ono tapi. Lane wong ora usah bakas berlebihan kados toleransi antar umat beragama. Pangeran awake ngersakno. Ya terjadi. Nak wae toleransi ya toleransi, wae tukaran ya tukaran. Ora pangeran ngersakno iku enggak ada yang mau. Enggak ada yang napa. Mohon kula tak cerita. Ini mungkin cerita ini enggak populer, tapi saya pastikan ini ada di kitab-kitab tarikh. Ketika keputusan orang-orang kafir Quraisy, Rasulullah diembargo enggak boleh berdagang dan enggak boleh ada kiriman makanan. Akhirnya Rasulullah itu diasingkan dengan Aqabatu Mina, tenggene gunung teng pinggiran Mina. Gak ada orang yang boleh mengirim makanan atau jual beli makanan dari kelompok Kanjeng Nabi. Itu sing baturi niku Sayyid Abbas, zaman itu tesih kafir. Sinten? Sayyid Abbas, Abbas bin Abdul Muthalib, dulure Sayyid sinten? Abdul. Niku tesih kafir, baturi Nabi. Padahal Nabi di embargo mergi iman. Hasil sinten Abbas dari iman melindungi ponakane. Mereka bodoh-bodoh Quraisy. Lha iku pangeran. Di pangeran itu damel paradok teng dunya. Niku Kanjeng Nabi hijrah niku dibaduri Abu Bakar. Penunjuk jalane Abdullah bin Uraikid. Pas niku derek iman. Jadi ku pangeran. Tapi ora usah dadi dalile wong liberal. Wong liberal ora iso ngaji. Terus dianggap ini bukti toleransi antar madhab. Ora iku ora bukti toleransi. Wis pokoke nek pangeran ngersakno wae ngono yo. Ya ora usah kakean teori akal. Kita iman pokoke wae nek pangeran ngersakno ya delalah. Delalah ngono. Karena Sayyid Abbas melakukan itu bukan kepentingan agama, ya ora kepentingan toleransi. Kok dene ndelok Kanjeng Nabi. Ponakan dulu ketoke ora rai bodoni. Ketoke bener. Tapi dia nang iman, pokoke ketoke Fir'aun yang ngono, delok Nabi Musa itu kabeh bayi Bani Israil itu dipateni. Barang Nabi Musa itu dia seneng. Orang mau pateni pokoknya seneng. Lah iku pengiran ora usah alasan. Delalah Fir'aun itu dan disebut qurratu ainil li walak la taqsul. Jadi ketika Fir'aun roh Nabi Musa itu hilang semangat mateni sinten? Nabi Musa. Wong qurratu ainil li mulane cara kula dadi wong Islam sakniki ini wayahe iman sing tenanan. Pokoke ora usah nyoal dunya, anggere wayahe iku ya terjadi ngono. Ya anggere wayahe wis disebut walaula ajalum musamma kabeh ngenteni wayahe. Nek ora wayahe diwayahe. Mun kula tak cerita. Roh Nabi Musa ku suwen Firaun. Walhasil sing kadiro tipe anak. Bareng tipe anak iku sing rodok salah cara ora Nabi ku Nabi Musa. Ngora Nabi Musa mulai cilik wis beli. Soale dia ngerti gendong Firaun iku jambute iku ditarik. Ditarik nganti metroto. Kok nakal. Wis Firaun curiga dasar bayi Bani Israil. Sesuai mantap Firaun. Jangan-jangan sengaja. Jangan-jangan itu terus masyhur ning tarik. Dibantah be Asia wong caci cilik ku ora apa-apa. Paling nyongkone mainan juga temu dadi ora. Rasa kok terus ngomong berarti Fir'aun dijibko terus mau jadi fitnah, jadi apa? Fitnah. Biasa wae nek wong Arab yo. Mesir Arab yo. Jo terus kira jenggoten dalile moh koyo ya rasa ngono jadi fitnah. Biasa wae urip ora usah berlebihan. Biasa wae jenggoten yo sunat, kira jenggoten yo ben ora wajib, mun ora usah napa? Ora usah napa? Berlebihan. Hasil terus dites. Yo ora pancen dasar Bani Israil terus dites masyhur ana jamroh. Jamroh niku arang yang membara ambek apel. Nabi Musa bareng dites, sajane kepen marani apel, dhewe wis beli wis ngerti. Wis cerdas ya. Ambek pangeran dikon marani bara api terus dilek terus diakibat late niku alsak menapa? Pelo. Akhirnya Fir'aun rasa mati ini, oh iya, berarti orang bisa mikir ngomong
Wong kok ambek apel milih. Umpama milih apel mati deh. Oh berarti pas jabat aku semojo ngurus pinter iso bedan apel apa? Iku pengira. Di pengirannya mau nak apa nyelamat mau kekasih, kadang itu ya kon mangan. Oh, lane wahlul uqdatam min lisani. Gusti kula nyuwun lesan kula sing pelat ning jenengan dandani. Mergo akibat sangka nate nyopot napa. Tapi pengiran yo ora dadani. Nabi Musa mati sepuh yo alsa. Sehingga dia dadi nabi. Mulane nabi buta jubir mau Nabi Musa. Akhirnya donga ya Allah. Saya ini nabi harus menjelaskan ayat-ayat jenengan, tapi kula pelo terus sarane ku piye. Jadi ono nabi pelo yo. Amlane zaman akhir ada pelo dianggap wali yo ono sanate. Ono wali kok jarene pelo. Oh bener. Ya akhirnya rezekine bener. Kok kon yakin yo ora gelem kok nentang mboten gelem. Pokoke ngono iku ono sejak. Kula muni yo ora wali, muni ora kok nang di suara komen, cara bos butikus, ono sejarah yang menurut sirap kausa. Alhasil Nabi Musa ngajukan pangeran wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyan apa bid'a. Wa akhi Harun Gusti dulur kula Harun afsahu minni lisanan. Lisane luwih fasih. Mulane fa arsilhu ma'iyan jenengan kudu dadekno dadi nabi ben dadi pendamping. Karena Nabi Harun diangkat dadi nabi, tapi mau jadi jubir. Jadi Nabi Musa nabi nyampe apa-apa itu yang menyampaikan Nabi sinten. Iku pangeran. Yes mau. Ketika pertama jadi nabi wis bar merantau teng Madian macam-macam. Ngandani Fir'aun komentarnya gitu. Alam nurab bika fina walidan. Oke asing tak rumah kecil. Walabith tafina min umurika nopo sini. Saurip-uripmu tak rumah takku. Kok saiki ngandani. Iku pengira. Jadi kathah tiang-tiang pilihane Allah sing cara zahir di rumah wong kafir. Kaya sinten Nabi Musa ambek cilike Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kira usah dadi liberal terus barani duwe wong kafir dipanggung Islam halal, goblok. Mergo kanggo kowe iku bisa disifati duwe wong kafir, tapi nek Allah ora iso. Saiki dunyane Firaun wae sapa? Allah, dunia Nabi lah apa sopo? Allah. Ketika Allah menghalalkan tidak punya akibat fikih karena perasaannya Allah itu ya waku. Tapi aku yang malah proposal ke orang kafir. Faham kita maksudnya? Nanti rasa kecangkeman jadi liberal beda. Allah itu tidak bisa digugat. Ketika Allah dadekno Fir'aun duwe dunya Allah sehingga saiki istilah hakikate Musa dibiayai duwe Allah apa duwe Fir'aun? Duwe Allah. Nabi Muhammad cilike di rumah Abu Lahab duwe apa ta duwe Abu Lahab. Duwe. Iki masalah-masalah sing beda sunnatullah dengan hukum fikih. Enggak apa-apa beda, memang ada hukum, ada sunnah. Hukum ya hukum. Kulo niku sering nyerontokno ngoten teng ngene santri-santri sing ngaji kula ngaji fikih. Pangeran kadung pinter ya pinter selawase ya ora ono entake pinter. Dadi ora usah mbok nut dalam hal-hal sing dadi khase pangeran. Kau walahul kibriya samawati wal ardi. Allah zat sing oleh takabur dhewe liyane ora oleh. Saiki sampean disokka. Misale nopo sing terkenal niku sing ditandur wong desa-desa. Serai ta nopo sing tinggi pewangi. Pandan wangi. Pandan wangi utawi melati. Iku bibite mbok cublesno ning gone tlepong. Tlepong baru. Tetep pandan wangi yo. Wangi. Kowe nandur melati ning peceran yo tetep gue iso ngelola peceran jadi wangi. Nah pangeran yo, ya iso. Artinya nggak masalah bagi pangeran misalnya nyuwun sewu cara zahir Nabi Ibrahim mana iso. Anaknya ajar cara zahir kafir. Rasa kok iso wong kafir gak anak Nabi. Lah pangeran iso gawe pandan wangi, gawe melati ditandur neng tlepon. Tapi nak gue jadi hukum fikih ora oleh tetep hukumin aja. Iki serban kan ya cedok. Kudu hukumin aja. Kira iso pangeran iso ngelola. Ora iso. Jadi masalah-masalah sing kita ini tidak pernah tahu. Hikmahnya apa kita tidak pernah tahu pokoknya. Mengenai kula bolak-balik istikharah teng pangeran kadang jawabannya di ngoten. Hak dadi kiai pokoknya itu. Ya kudu ngene iki. Kumpul ora bener-bener rada bener setengah napa. Karena itu yang menjadi seni ibrah.
Saiki sampean tak wedhe wedhus utawi sapi perah. Niku nglahirno susu. Niku pangeran nggawe contoh wa innalakum fil an'ami la'ibra. Nusqikum mimma fi butunihi min baini farsi wa damin. Allah itu membuat satu perumpamaan di mana ada sapi perah atau pedus susu. Niku ora nglahirno susu putih. Tapi susu dikelola Allah min baini farsin antarané tletong wa damin. Tapi Allah bisa ngelola mimpi ini farsi wajamil labanan khalisan sa'ighal lisan. Nah, kiai butuh polong akeh, baru kayak ketemu santri-santri jelas, kalau santri jelas, jelas. Kalau di santri mulai anak kiai, butuh kiai gede sampai butuh preman, wong jelas, setengah jelas. Sing seneng kula yang mulai kiai wong alim, wong bento, wong preman, wong tobat, wong iseng. Mungkin orang wong koreksi bareng, mau hasut macam-macam. Tapi itu nggak apa-apa. Kalau dalam teori kebenaran nggak apa-apa. Kebenaran akan muncul mimpeni vaksin. Bagaimana apa mimpeni vaksin antara apa kotoran, bagamin, darah. Padahal kotoran itu hukumnya najis, darah hukumnya najis. Tapi Allah bisa mengelola akhirnya labanan khalison susu sing bersih, sing sa'ighal. Lah manusia apa iso? Pertanyaannya manusia iso. Tapi Allah iso. Jadi kira usah protes nah, Nabi Muhammad atau di rumah Abu Lahab, Nabi Musa atau di rumah. Kowe ora usah terus dadi liberal. Nah, ono anakku tak titipno pendeta kafir tenan. Oh, tak titipno lulute gaya tenan ngawur sembrono. Jadi makanya ini ada sunat, ada hukum. Paham Mas? Tapi kira usah terus dadi Islam ekstrem. Ora mungkin kumpul wong elek mesti dadi elek. Kowe anti sejarah. Anti dokter. Tapi gue, ngono anakku kumpul ngelek rapopo, yo dadi elek tenan. Kowe anti ilmu rumus, wong mesti anut kancane. Terus piye Gus? Ya berarti biasa wae. Ya anak di rumah, di bojo di rumah, kok nak minggat barno. Nek ana kangen ya diparani, nek kangen ya ora usah. Biasa wae. Ya gua biasa ngomong ngono gitu. Kan ana di mata be aku nak minggat-minggat, jadi macam. Ojo kok mantel ngempet itu gak baik. Aku yang ngomong nak kangen tak jemput, nak ora ya ora usah, biasa. Nyatanya keluarga gue ya rapi-rapi, ada bojoku sering tak omongin. Nah bojoku kan orang malah, ojo enggak tahu. Ora oleh wong kok tentang tradisi wong mantel itu ya kesunatannya iki. Wong mantel ora oleh napa. Ibu, jadi zaman ben ngerti. Oke, menurut terangno. Sehingga ada hukum, pada akhirnya ada khususiyah. Apa yang dilakukan Allah, kita kadang tidak boleh ikut. Misalnya sifat takabur, secara umum kan ada takhallaku bi akhlaqillah. Itu gawe akhlak kaya akhlaknya Allah. Kecuali ada beberapa hal termasuk akhlaknya Allah yang kayak takabur, itu hanya khusus. La yasalu amma yafalu hanya khusus. Mulane masih ada nate roh teng kitab karangan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu gawe fikih. Surah yang marang fikih sekian. Terus dia ini udah janggal. Tapi dia juga orang fikih Nabi, ini fikihku. Nah Nabi ya barno. Alasannya dia ini fa'inna alin Nabi khoso iso karena Nabi punya sekian hukum. Nah repotnya Nabi itu dinut sahabat dalam hal fikih khusus. Tapi nak kowe ora iso ya anut fikih manusa ketemu manusa. Jadi kita anut Nabi sing iso kita anut. Mulai disebut sing ora khususiyah, sing ora apa? Sing ora khusus. Makanya ada ulama mengatakan qaulun Nabi sama fi'lun Nabi muqaddam qaul. Mergo fi'lun Nabi kadang khusus. Ya, kalau Nabi menghentikan kan berarti untuk umum. Tapi kalau perilaku kadang untuk khusus. Itu masyhur. Sekarang sama tak bedai. Kalau sampean sholat itu wajib gak jumlah rakaat? Harus ada kepastian. Kalau naku sholli fardhu apa 2 rakaat harus 2 rakaat. Kalau 6 rakaat harus 6 rakaat, harus jelas aturannya. Tapi Abu Dzar nak sholat itu rata orang rakaat. Dia nak sholat. Gak ketemu tabiin tak kali. Ya Abu Dzarin, tadri kam sholat, batadri ila kam rakaat anta. Lati, gar. Muka Abu Dzar khusyuk. Bisa Nabi pokoknya darani nak sholat itu apa? Mana aku sholat? Enggak gerwaya kepen salam ya salam, nak kepen salam ya sholat. Tapi kita orang iso. Apa tadri kam sholat, watadri kam rakaat, lati. Ya, aku rasa sholat jari fikih tapi aku rasa.
Tapi walakin nang wayatri. Tapi apa itu? Besok. Ya sing biji kan apa ora kowe. Kalau kita enggak boleh sholat harus dipotong-potong. Harus masna per 2 rakaat. Sehingga kaifiyah sholat malam masna itu lebih fasih, lebih meyakinkan. Sholatul laili napa masna. Sehingga kita mutus per 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah sholat 9 rakaat tanpa dipisah dengan tasyahud. Langsung. Pernah. Karena kita yakin tasyahud awal itu sunnah. Sama nak ngaji fikih, tasyahud awal sunnah wajib. Andaikan sholat duhur tanpa tasyahud awal sah pas sah. Sah. Jika sing terawih 4 rakaat tanpa tasyahud yo coba arani batal. Goblok ya arani batal. Berarti kira tahu ngaji Fathul Wahab. Paham ya? Namun sah. Sentimen gak terima asobia mesti. Tapi nak menira sah, goblok. Jelas fikih ya darani sah tasyahud awal itu sunnah. Nah, terus dia guys, ya rasa komentar susah ya apa itu? Terawih terus ngopi lah apa komen? Kurang penggawe nama. Tapi Abu Dhar nak sholat ngono, sholat. Dia niatnya begitu, sholat itu harus ada paket kan. Dari Imam Syafi'i kan sholat itu niat, rokan, arba niat tempat kok loro rasa, kalau niat perilaku rapodo. Imam ini yang cerita Imam Syafi'i, gak faktor kan. Baru nih, tapi ojo darah di mulia rasa. Abu Dhar nak sholat itu. Surah terus, rara rokaat itu nih. La adri, walakin Allah ayatri. Aku ya rara, tapi Allah. Makanya ketika bayinya Musa di rumah Fir'aun, orang itu tadi hukum fikih, nak ngono oleh bayi dititipno wong kafir neraka. Paham ya? Tapi kalau terus hampir titipno wong kafir mesti kafir, gak Nabi Musa. Terus ngapain? Ya orang alim menang aja loh. Sing ngomong kowe fatwa itu sopo, aku kecangkeman. Orang alim bisa gerokokan ngalor gitu. Gue milih partai yang bayar akbar. Gue nanti hisab pengiran nak maklumi. Kalau awam mesti buat pengiran ada maklumi. Pengiran Rahman apa? Rahim. Kalau untuk dua gue bedak ngotot mesti jenengan maklumi. Gue insya Allah rati sepuluh. Tiba ngomong ilmu akhirnya malah nyasar jelas. Juntrungan. Oke, akhirnya sahabat hijrah tapi Nabi enggak. Karena Nabi itu tidak boleh hijrah dengan perhitungan. Jadi yang kata Imam Ghazali, Nabi itu beda dengan kita. Seorang Nabi itu tidak boleh menentukan sesuatu dengan perhitungan akal. Tadi kan orang Islam di Mekah tidak aman. Boleh orang Islam di perhitungan akal. Kalau tidak aman ya pindah, maka hijrah ke Habasyah. Kemudian klimaknya hijrah dia ke Madinah. Tapi Nabi tidak boleh. Kamu kok nggak hijrah Nabi? Ini lampu aku untuk perintahnya alasannya menurut Nabi itu gak boleh pakai alasan akal. Mergo aku rong di perintah. Tapi jenengan teng mriki kan gak dikondong, mbok aku ora oleh hijrah ngurung di perintah. Masyhur itu sampai beberapa bulan Nabi rawat teng dalamnya Abu Bakar. Cerita tentang Abu Bakar aku saiki diperintah hijrah. Jadi Nabi gak boleh pakai perhitungan akal, gak boleh, itu termasuk khususiyah Nabi. Gak boleh pakai perhitungan akal. Tapi kalau sahabat boleh. Nah makanya ini kan masalah-masalah yang kita tidak segampang ini ngomong sunnah Rasul. Karena Nabi itu tidak boleh punya perhitungan. Misalnya Nabi ramangan sesuk nganti esuk poso wisol. Sahabat itu dilarang, la tuwasiluka jogeman poso wisol. Cari sahabat yang masuk akal, wong ramangan esuk nganti esuk meneh kan lemes. Tapi Nabi itu poso wisol. Takut sahabat, innaka tuwasilu ya Rasulullah. Tapi jenengan sering poso wisol. Lah terus piye? Ya kula ben niru wisol aja. Gitu imuni wa yaskini rabbi. Aku ora tau krasa lesu krasa mangan, aku diurusi pengira. Piye bisa jadi? Itu dari sekian sunah Rasul kita tahu, makane ngaji sing khatam. Kok cuma namuni sithik-sithik sunah Rasul, ono sunah Rasul kira-kira tiru mergo khusus. Coba Nabi poso wisol apa ndak? Wisol. Kalau sahabatnya wisol dilarang. Maka Nabi itu gak boleh pakai. Mulane masyhur Nabi digojlok sahabat. Tapi piye Nabi ora kena digojlok. Nabi itu titahe mun ngeri tenan, titahe Nabi itu cara wong salah paham wis kaya pangeran. Mulane Nabi berkali-kali nunjukno nek dhekne ora pangeran. Misalnya ngeten contoh gampang. Nabi itu pas mayorang ngeten. Ongkon sahabat. Cung jupukno zira-zira sikil wedhus ngarep.
Nggih, dikakno sitok. Ya Pak kowe mus. Kok nang guruken Pak cum. Cukup nang cum. Ya Rasulullah sikile wedhus sing arep ae mok loro. Muntek. Cukup nang. Terus jare Nabi umpama kowe muni nggih, iku pangeran akan wujudno sikil iku sampai aku berhenti muni jupukno. Mesti instruksiku dituruti langit. Karena Nabi itu mancan cerminan dari kehendak Allah. Semua Nabi adalah ruhullah wa kalimatu. Tidak hanya Nabi Isa, semua Nabi adalah ruhullah. Artinya kalau Nabi muni cung jupukno sikil, kok kowe ruhin sing dikongkon muni yo no sikil wedhus terus, nek contoh sikil wedhus mau papat. Kok kowe muni yo sampai 6 sampai 8 yo rantai. Mergo Allah sokun faya. Yang enggak ada pun bisa diadakan oleh Allah. Makanya Nabi berkali-kali nunjuk, nah aku iso ngene iki mergo kersane Allah, ora kok mergo aku duwe kekuatan kaya pangeran. Mulane ketika Nabi misalnya ana Burma perang Khandaq do lesu terus Jabir gawe pakanan sak cara saniki sak gendok. Ya ahlal Khandaq inna Jabiran sona alakum to aman fahalum kowe Jabir ngekeki panganan kuwae rono kabeh mau sak gendok. Sekondo bojone Jabir ojo angkat sing angkat aku. Ya Nabi disebut cung mangan sak wareke. Lah lah mereka meninggi. Lha iku dipangan rantek mergo katanggi Nabi udah dititah. Buburke aja enak rong sahabatku. Wah, ya anak bubur ya sambitan. Batok. Banyu sangka drijine Nabi, kabeh sahabat iso wudu. Kabeh terus tirakat. Poso setahun ben iso ngono. Mati ge, iso wae malah mlebu neraka. Wong kok ambisi nyaingi kekasih Allah. Dianggap ambisi yang enggak pada tempatnya. Itu Nabi. Jadi Nabi itu punya kekuatan seperti itu. Dan dia enggak boleh mikir macam. Nabi kekasih pangeran tak mikir. Makanya kalau Maryam anna lagi ada ya pola dua. Jadi ya cara berpikir seperti itu. Makanya dari Nabi umpama kowe muni yo, Allah ape gawe sikil wedhus terus sampai aku ora muni jupukno. Paham? Ini masalah-masalah yang perlu kula terangno. Dadi mulane terus Nabi saking keramate mukjizate ngene iku kuwatir disangka pangeran. Sehingga dekne ngetokno nama manusa. Nabi nak dawuh di depan umum, sering di depan umum nunjukno nak beliau basaria. Terus oleh ulama disebut al-a'rad al-basariyah. Nabi punya sisi kemanusiaan. Nabi Isa yang nyon sewu alpa tidak mensyariatkan itu secara massal sehingga umatnya nganggep ini pangeran. Mergo wong wis mati disebut Nabi Isa urip. Lha iku nek ana pangeran kan gak iso. Wong wis mati kok disebut urip. Iku sifatnya pangeran. Tahu menyangka itu. Padahal dari Sayyidina Umar. Nak Isa keramat wong mati iso disebut terus urip niku cek semen ya Rasulullah. Piye-piye wae jasate cek utuh, jasate. Tapi jenengan sampil wedhus sing digekno wong Yahudi ya sing diracun pas ape jenengan dahar, sampil wedhus iku matur ya Rasulullah inni masmum, aku iki sampil sing wis diracun. Fala takul ning kok mangan. Yo keramat jenengan nak utawa urip kok akeh tunggal iki wis sikil. Toh. Piye gitu jalan Nabi. Mergo di depan Nabi semua makhluk itu kayak sowan pangeran karena Nabi kekasih pangeran. Sampai wedhus iso ngomong. Terus kabeh niru Nabi. Pengen mukasafah, nanti mati. Ya, rausah tirakat kepengen keramat, malah ora rido, wong kok penyanyi kekasih. Cara wong itu kasihku sitok wae kok tambahi gue barang kok. Sing kepengen kaya Nabi lho ya, tapi nek kepengen wali-wali sing jek seneng duwe, sing enteng-enteng iku sing gampang. Sing amatir-amatir itu terus. Jadi Nabi ku nyen ora mikir. Pokoknya kabeh kudu wali hijrah itu secara strategi, tapi harus hijrah. Tapi Nabi sendiri tidak ikut. Ketika ditanya sahabat, kenapa kau gak ikut? Karena saya ada diperintah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai itu barang sing makdum, sing rawon Allah. Nak Nabi ngendikan kok udah dititah. Istilah dititah kan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat kanjeng Nabi mosok. Napa? Napa jenenge zira usatin cara mriki napa sampil gitu. Nek sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru terus mimbar yang lama mau enggak dipakai.
Iku terus lagu aninun ka anu nangis. Apa toh? Sampai Nabi didem-demno terus dipakai sandaran, tetap dipakai. Gunakno lah terus ane asal dipasang. Karena itu tadi. Ning kersane Allah iku kaya napa? Hewan-hewan apa benda-benda mati iso. Lah Nabi ku kekasih Allah. Diberi kemampuan itu. Masyhur apa itu nenggone tiba diterang ada hewan dop, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi. Jadi ono sapi, unta lapor ya Rasulullah. Saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya. Majikan ini diceluk, sapimu lapor aku. Jadi kan antar jam ini lapor roh. Lah podo aku sapimu. Kabeh niru ngono. Tak kira kok perso. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi mulon mau sowan kanjeng. Terus rakyat terus. Makanya ini benulane sampean ngaji. Sunah Rasul, tapi kita kabeh ro ukurane. Ana sing fosoes. Sing kita gak mungkin iki. Mane kita tak takoki saiki. Mane hukum mbek sejarah itu beda. Nabi Musa di rumah Fir'aun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah hukum nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir tenan. Paham ya? Jadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah untuk maksud itu. Yang kan ngaji beneran. Nggak rasa kecangkeman, orang alim sebenarnya. Kini sing alim wae ngomong mikir, kono sing alim ngomong plang. Bingung merasa orang saiki. Berwong kok komen bahwa rusak. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Ya, tapi kita itu nak wis maca kitab kata, terus ngerti sunnatullah kata, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetap wangi, senajan lo ditandur ning peceran sing bau. Mergo pangeran tetap iso mengelola. Tapi kita tetap darani ra oleh barang suci kok najis mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara pangeran yo ben ngono pangeran iso. Lah kowe cara fikih tetap ngene dong kene ra iso. Paham tak maksudnya? Ya semua ilah yang miliki apa hukum ngono. Ane pangerannya angger ditakoi ya wis semua. Jare Syekh Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, inna wa yahkumu ma yurid. Nawa gawe hukum terserah sing dikersakno. Ora usah takokno 5 kenapa yo wis pokoke pangeran ngendikan ngono ya. Wis terserah wong pangeran sing ngersakno. Ora usah takokno kok 5 kenapa? Karena pangeran iso mbuktekno misale barang najis dikelola pangeran iso suci. Iku mau misalnya ke darani pandan wangi ditandurin peceran itu daunnya suci apa najis? Suci. Saiki kowe mangan pitik halal lah haram. Pitik lah ayam halal. Saiki daging pitik materine opo? Mangan opo cek pitik? Cacing dipangan, kodok batang dipangan, kotoran manusia. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa? Gak jawab apa? Yang gue bawa dari yang kodok. Saiki mangan pitik materine ra kok batang. Tapi pangeran iso ngelola, iso buktekno. Batang kodok dipangan pitik, mbok piye pangeran oleh ngelola jadi daging pitik seger. Wis ngono nasibe apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodok haram ya gampang kodoke cekel pakano. Gitu. Mulane kadang-kadang jek ana ora suwike kan akeh mangan suwike langsung mau. Ya wis suwikene dipakakno. Ayam, engko ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodok lho. Ya saram. Iku pangeran ketok pangeran, kabeh iso diatur pangeran. Mulane yahkumu mayurid. Ora kok sesuai maslahat cara maslahat pokoke wa yahkumu mayurid. Allah memberi hukum terserah sing dikersano. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono niku bingung. Akhirnya mau samina wa ta. Jadi ya sudah kalau kita agak paham wis pokoke samina wa ta. Ora usah takut. Kok repot. Ya kados ngaji ke sore mau nama ahlakal ladina min qablikum yakasratu masailihim wa ikhtilafum ala anbiya'ihim. Nanti do rusak kok kakean. Cangkem. Akhirnya jadi bodoh mau kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Benar ke Jawa Timur.
pakar kok goblok. Mana wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda ora ora bedane. Ngono kok dadi narasumber bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Dia karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan. Ini diskriminasi. Sekarang usul emansipasi wanita lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam laki dapat 2, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya dia Jawa Timur betul. Ini goblok terus. Masa lelaki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja nggak tahu, apalagi yang sulit. Kalau laki dan perempuan wajib kalau aminnya wis. Betul kalau ini bedanya orang. Saya takut apa bedanya lelaki dan ya oknum tapi orang kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu dokter, profesor urusan gender, jadi senang deh urusan ngono itu senang protes maksudnya. Karena dia yang kotok-kotok, wah ini bodoh sekali. Malah takut apa bedanya lelaki dan terus leleng zaman konco kula mondok. Konco kula mondok Gus bapak kula saiki dadi bodoh. Lah kenapa? Kula riyen nyokoku wong kok ngenyek bapak. Kula kan sering duit kula telas terus nelpon bapak. Pak kirimi malih duit. Bapak kula tak. Lha cuma menjaluk duit dia bogo apa wae. Wong ora ora gunane duit ora bodoh. Ora ngajar. Coba mondok, bapak kula itu tambah bodoh. Terus bapak ada ngamuk itu, panen yo kiriman duit bogo apa wae. Lho wong ora ora gunane. Duit ora bodoh. Duit sira gunane apa? Wah nek dadi bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darane apa? Mergo ora gunane duit. Sesnya bahasa bloke lali to temi wis tak kirimi ngono. Jadi anak kita yang tersangka lho ke lali. Ojo kok takok. Duit bogo apa? Wah ya bodoh. Wong ora ora gunane. Kasus wong ngono iku. Jadi paham ya kula suwun nggih pokoke ngaji, pokoke mulane teng usul fikih ada kaidah gini, kula warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu qiyas, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin memang kejadiannya seperti itu mawar. Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun. Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus kok fikih berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia itu muslimah, Fir'aun wah debat kafir, terima kafir aja. Terus dia fikih ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen sah buktinya Asia dirabi rokok. Paham ya? Rawoleh tetap kabeh ulama ijma. Nak muslimah rawoleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim insya Allah kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ono gak ulama sing garane dirabi wong kafir aja? Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun. Waqi'atu ainin. Pokoknya tahu ono kejadian ngene, paham? Tapi ora usah jadi sumber hukum. Paham? Paham mesti ku awas. Mau kan sing pantes ra paham ndek perkara ana. Sama mana khusuk ngaji terus ora paham sini-sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah itu yang malam Said Abbas, padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam. Tapi nggak boleh terus jadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem hukum yo hukum, waqi'atu ainin yo ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan. Terus ini kuwata sidik-sidik muni sunah Rasul hukum. Itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah, nuruti waqi'atun misalnya tentang contoh non fikih, awas begini. Salah paham rokok. Anak
anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sebagai anak wedok. Ya kula misalnya nikah rondo itu Mustafa lah sing pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo, Ruhin ya belum. Kan ya misalnya kita nikahi rondo. Ayu. Anak ya, misalnya rondone umur 17 tahun, anaknya umur 18. Kan isih pantas podo-podo dirapi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kanjane bapak. Kondak kabeh bapak, guru agama. Sedene wis seneng ceperawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar itu dibetuk ibu itu umure kacek sithik 32 nopo. Luwih ayu. Lho pas metuki mergawe ngelamar bareng ayu. Mugi kan jenengan terus pundi. Ibu kok sarap kok gelem. Akhirnya rapi anaknya rapi. Sujuk ono sarap motor. Sing ora sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes iki mah iku apik maraku kok rapi sampe nduk kejen nom gampang payu. Ya temen matuse. Iya kan. Foto sarap ya. Ya sampe tak bedheki. Terus rondo sing wis di anak wedok. Mungkin rapi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasanya harus vulgar wis dijima. Boleh gak Ruhin itu ngerapi anak tirinya? Tidak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Min nisaikumul lati dakhaltum bihin, dari perempuan yaitu ibu yang sudah kamu jima. Fa illam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaih. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak tirinya haram dikali. Lalu kenapa di Quran ada kata fi hujurikum, anak tiri yang serumah? Itu waqi'atu ainin. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan illatul hukmi, bukan pokok hukum. Paham ya? Lalu kita cara pokok hukum atau ini? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu neng Bantul, berarti Ruhin ya oleh rabi ibu ya oleh rabi anaknya neraka selawase tambah keriting. Nah ini kan bayangkan ngaji istimbat itu sesulit ini karena ada aturannya. Jadinya kita usul fikih. Jadi kok mesti gue malah nganggo mau terjemah tok Quran terus gue ngomong hukum malah nabrak nanti. Kene sing ngaji usul fikih kita pirang-pirang kadang cek bingung. Ora tau bingung, menyang roh ya tapi malah penak ngramal malah kowe ide. Gua nggak debat ngoten. Apa sih Pak? Salahnya kita ini di mana? Aku tak ngomong, aku mau debat dengan takabur. Wong itu nyari Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Wong kok bodoh nganti ngono. Liyane Nabi wong mesti dia salah, tapi salah merah roh. Malah takut apa salah saya? Berarti dia sombong wong ora roh. Saya tidak mau debat sama orang sombong. Ya sudah oke, saya salah. Ya sudah, salah ngaji aku loh, apa salah? Sudah sesuatu Abu Nawas sahabat-sahabat. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin. Ini ora iso pidato. Kamu orang bodoh atau orang pinter jadi takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas kita orang bodoh. Wah, gak seneng aku ngomong bodoh. Paling tak omongin apa. Akhirnya itu separuh, ya sudah separuh kita tidur, separuh kita pinter. Wah, saya bingung ngeracik konsep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padu ini dia raiso pidato dan terkenal. Nama itu raiso pidato. Jadi paham ya. Jadi masalah-masalah ini penting kalau aturakan. Ben kowe aja sidik-sidik mun istidlal bil Quran. Quran itu harus dianalisis dengan ilmu sejenis usul nopo fikih. Kayak tadi karena Quran kadang cerita waqi atau ini umumnya anak tiri itu serumah dengan ibunya sehingga disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum, dan anak tiri yang serumah. Padahal untuk menjadi haram asal ibunya dijima, anak tirinya haram cek serumah maupun tidak. Tapi Quran menyebut fi hujur.
Dan itu ya biasa saja, itu kan seperti gini. Karena Mustafa itu kenal saya ketika di sini di Biduan, kan ngomongin. Misalnya ngomong sama anak saya, "Jom, nak ketemu Mustafa nih Biduan titip salam." Suatu saat misalnya tak kongkon ngono ketemu Mustafa itu neng Jejeran atau neng Gone Giwangan. Gak salam. Kan kata bapak, saya salam harus kalau ketemu di wah yo ngono kan yo duduk. Mestinya yo asal ketemu Mustafa, cuma normalnya seringnya ketemunya saat. Sehingga kata Biduan saya misalnya Roken tak tahu. Kenal titip duit ke Mustafa, engko nek ketemu pas ngaji kene. Barang itu ketemu ning warung sate Barno. Kalau ketemu ning ngaji Barno ganti wulan ngarep ketemu ngaji. Boleh Gus Pak. Lah kenapa? Wis tau usulan piye ketemu ning tempat ngaji. Padahal kata beliau, tak ketemu ning ngaji. Wis berobatno nang. Nah itu dalam dialek normal saja. Jadi menyebut sesuatu kadang waki atau aiden atau menyebut karena oleh umumnya seperti itu. Itu di usul fikih itu ada aturan-aturan mana kalimat yang boleh dimafhum, mana kalimat yang enggak boleh dimafhum. Jangan tenang ngaji ya nanti. Lain bener sampean nyewa aku sebagai menengahi karena nopo mateng. Malah sulat tapi wong alim digambar kon mulang. Dadi banget gede kangelan nyewa wong sesuai kok pemain bal, paham gitu, terus eling-eling ngaji gua. Cuma khusus Nabi, tak pastikan Nabi ora oleh mikir. Eling-eling kok dari Nabi ora oleh mikir. Jika pernah masih orang banding lah, ya kudu maju. Lainnya termasuk khususnya Nabi ku perang meskipun yakin kalah kudu maju. Misalnya perang Badar, wong kafir 1000, wong Islam 300, 13 ya, 300 lah kalah. Sahabat itu dari Nabi ini gak masuk akal kata sahabat. Kita pasti kalah karena ada banding. Dari Nabi itu lucu. Kemudian Nabi itu beda. Ya sekian arah gelem perang ya aku berangkat dewi lah. Akhrujan nawal waqti. Masih dewi anak ya berangkat. Mereka Nabi rela mikir. Gak masuk akal kan dewi anu 1000. Sampai dia tetap berangkat. Kayak Nabi Musa dan Nabi Harun. Kowe kudu dakwai no Firaun. Iku mau istanane urun diri-diri. Pertama dia sebagai Musa takut. Lah mungkin orang nanti sebelah piye mau kadang macan. La takhofa innani ma'akuma asma'u wa ya pokoke berangkat mbok kowe tak kawal aku. Cara teori fikih ra oleh. Ben tempat mungkar sing kowe rawan mati, rawan kalah. Cara fikih enggak boleh karena dianggap bunuh diri. Semua fikih gitu, kamu enggak boleh menentang kemungkaran yang kamu hanya setornya nyawa, enggak boleh. Tapi kalau Nabi harus meskipun enggak masuk akal. Sehingga Nabi Musa dan Nabi Harun tetap berangkat meskipun secara lahir keaman, secara keamanan. Tapi Nabi itu beda dengan kita dalam hukum-hukum seperti itu. Nah, ini masalah-masalah yang digarap oleh ulama fikih. Jika tidak ada dalil khusus, maka hukum ini menjadi masif, menjadi general, menjadi untuk semua. Tapi jika ada hukum khusus, maka itu khusus para Nabi. Paham ya? Mulanya Nabi itu buat dari hijrah. Orang Islam hijrah, Nabi hijrah tetap ngenteni perintah sinten. Bukan kalau terus nol. Akhirnya ketika mereka hijrah takut gak ada makanan karena mereka ada bawa harta, gak bawa macam-macam. Ketakutan itu terus dijawab ya Allah wa ka'ayyim min dabatin la tahmilu rizqaha. Wa ka'ayyim min dabatin min dabatin pirang-pirang kewan sing melata. La tahmilu kang ora iso nanggung. Apa dabah rizqaha rezekine dabah. Mergo liduk fiha. Krana apa seda. Kewan yo ora iso mikir, ra di akal. Nyatane iso mangan. Artinya sing ra iso mikir wae yo nyatane kecukupan. Kowe sing iso mikir kok wedi ra iso mangan. Pengen ana nyindir ya tak ngape. Wong kewan ora iso mikir, iso mangan kok. Yo payu rabi. Coba terus no. Kewan ra iso mikir bujine akeh kok kene ora. Ya repot. Seneng kamu kok gawe kias to. Oh, ora karu-karuan. Tenang aja jadi kiai, tak dijak cerdas oleh kias kebablasan, dijak bodoh, wong dijak lidur fiha atau lidur fiha sami itu fun lidur fin. Mengenai kiroah kita itu dibaleni pingkale. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin, summa ja'ala min ba'di dhafin quwwah. Nah sekali pindah dhafin gitu fin standar Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Jadi satu-satunya kiroahnya Asim meriwayati Hafiz yang harokat diulang 2 kali ayatnya. Kalau dokfin ya dokfin semua, kalau dokfin semua. Karena masdarnya sama-sama terkenal apa? Dokfin kalian apa? Dokfin.
Lidok fiha krono lemai dabah. Banyak kewan itu sing ora iso ngrumat rezekine dhewe. Nyatane ya do duwe rezeki. Allahu ta'ala yarzuqu maring rezeki sapa wa ta'ala ha ing dabah wa iyyakum lan Allah maring rezeki ing sira kabeh ayyuhal muhajirun. Wong sing hijrah. Wa ilam yakun senajan ta ora ana iku makum sertane sira kabeh bose dina bekal wala nafaqah lan ora ana apa nafaqah. Kowe kudu yakin rahmat Allah senajan ta berangkat tanpa bekal tanpa nafaqah. Bahwa Allah iku asami iku dat sing midhaneti akwali kumaring pira-pira pengucap sira kabeh. Alali mutu dat sing pirsa bidoma irikum kelawan pira-pira ati sira kabeh. Doma iri jamae domir. Wala in sa'altahu. Wala in sa'altalam nalikane takosi. Ana nabi nu ora kena dibahas. Jadi misalnya ngeten nggih. Nyon sewu misalnya ada kelompok tertentu lunga tanpa sami. Ya ora oleh. Mergo ora nabi kudu ana sangu, kan Allah kudu ana sangu. Terus kayak anak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tiang Palestina, di bojo jenenge Sarah kalian situ. Saja. Yen kan ngeten nggih Sarah niku ayu. Ayu banget. Disenengi raja, walhasil singkat cerita terus rajane jimpe. Rajane jimpe terus pangaten kula critane lengkap. Sarah niku kan ayu banget. Mane al-ulama warasatul anbiya jadi bangun jadi itu ulama warasatul anbiya kabeh nabi bojone ayu. Normale kiai ya bojone. Jadi kok kabeh nabi ku. Tapi nek ora ya ora apa-apa ora kudu persis. Nek ora ya takdir sing pas nek ora ya. Kita lihat jadi ya di antara ciri khas nabi itu disenengi wong ayu. Kanjeng Nabi Muhammad itu seneng Khadijah atau disenengi Khadijah? Seneng gitu. Nabi Yusuf disenengi situ. Soalnya saiki ku calon kiai do seneng ora disenengi. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi termasuk khas nabi ku disenengi. Disenengi wong ayu. Jadi sing do idan sing ayu nek ora kok nabine. Nah kowe kan gak. Lah iku rapati warasatul lho. Iya. Iku eleng-eleng. Saiki sing kok Yusuf sing seneng banget so. Salehah. Kanjeng Nabi kok Khadijah sing lamar sinten? Khadijah. Sofia wae ayu wong Yahudi. Ini malah perang bapak mergo mau kepengen roh jenenge Muhammad iso wong kok iso ngrubah dunya. Melok. Para roh Kanjeng Nabi nggo wandeng rewesi. Kepengen kalah. Mergo nak kalah dadi amat kok ben ketemu Kanjeng Nabi gitu. Saiki lah anak kowe arah satu lambiya ya nasib pemu. Wis hasil sarah niku ana raja sing maniak perempuan. Sampai kirim jasus mata-mata ana wong ayu kandhane aku. Hasil terus cerita ana perasaan ana wong ayu sing lam yujad misuha. Ditangkep. Ditangkep. Sarah iku wae ana Nabi Ibrahim. Bojone atene Sarah. Ditakoki saiki wong lanang takoki idene sapa? Nabi Ibrahim jawab, "Iya ukhti, ini ku dulurku wedok." Nabi Ibrahim wis gake pikirane. Kok nak muni bojone dipateni mergo bojo iku problem. Bojo iku tapi nak muni dulur kan di rumah, mereka wong nak di dulur ayu kan ibene. Nabi Ibrahim dihormati, wong kok di dulur ayu kan melok katut dihormati. Nah, salah protes. Nabi kok bodoh. Saya ngerti lah, sing lanang iku Nabi. Aku takok kowe ketika ning kamar, cara kene kamar. Kowe iso bodoni bareng Nabi kok. Bodoni. Nabi Ibrahim masih fa wa ala wajil ardi mukminatun illa nafsiha. Sing Islam ning dunya mau aku be. Fa anti ukhti fil Islam. Kowe iku dulurku ing dalem apa? Islam. Kau nak muni aku bojomu dipateni. Bareng wayahe Sarah dirasakno raja, tiap mau menyentuh. Sarah ndongane ngeten, ya Allah, saya ini istri Nabi Anda. Nek Nabi ini jenengan, Nabi engkau. Bojone Nabi ora oleh kesentuh wong lanang dolim. Akhirnya tiap penyentuh tangane iku jimpe asal, cara mriki napa jimpe no. Asal bahasa Arab napa? Asal salah. Sampai beberapa kali. Lah cara riyen nang ana kejadian ngono. Wah, sing mbok kirim lagi ku setan, nyatane tak kumpuli ra kena. Sekolahnya terus dicolno. Dicolno dikei hajar. Jadi wong dhisik nak bentuk penghormatan iku dikei wong wedok. Jadi hajar itu pembantune raja terus dadi anak Sarah. Dia anak Sarah terus sebuah biaya ceritane Hajar ya ibu walhasil balik malih teng Palestina. Hajar digarwa Nabi Ibrahim. Sekarang saya takok. Oh, ya serau tak takok.
Jika Nabi Ibrahim delalah ambek Hajar, Nabi Ibrahim dia anak. Jenenge Ismail. Sarah ngamuk perkarane aku itu berusaha dia anak orang kasil malah bojo anyar. Dia anak. Jadi Nabi itu ya ono daging, tapi daging Nabi tetap pakai. Akhirnya Sarah sumpah, aku gelem nampa Sarah, nampa Hajar. Syaratnya kudu mbok sakiti awake. Pokoknya nodai, pokoknya buah, penting mbok lukai. Iki ceritane kitab Sarah Ihya. Ibrahim pinter, dilukai ku kupinge, malah jadi ayu deh. Makane pertama gawe anting itu Nabi Ibrahim ini butuhe ku dilukai. Akhirnya dimana jo nganangen opo sing ati akibat. Nak ngelukai pipi kan eman. Irung eman. Sepo kena akhirnya. Tapi ya Sarah tetap ngamuk terus akhirnya wow terus Sarah Abu Hajar Ismail kecil dijak tembudi Mekah. Jadi kira iso misalnya kluyar-kluyar alasan niru Nabi Ibrahim diurusi pangeran. Tapi sing ngurusi sapa? Tetap beda Nabi ku beda. Nabi Ibrahim enak wae. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Rabbana tenang ae Nabi Ibrahim bareng Nabi Saleh singkat cerita sinten Hajar ambek Ibrahim dugi Mekah. Tok Mekah tandus. Mulai Nabi Ibrahim bayinya ditinggal sampai anaknya ditinggal. Kan ada tadi kelompok sini ninggal anak bayi jadi anak Nabi Ibrahim. Ya tenang ae. Tapi dia ora Nabi sinten? Nabi Ibrahim aslinya yang menungso bareng Nabi tinggal gak mentol sampai rawani melengak. Ila man tad'uni sampai 3 kali. Maksudnya jenengan nitipno kula sapa? Jare sinten? Hajar ya sing teng Mekah kan sampai 3 kali. Sesuai Hajar ngerti nek bojone ora wong biasa, bojone ku nabi. Terus nang pengiran tahu mbok titipno. Nabi Ibrahim mandek. Tapi gak wani napa? Nolak. Ya terus idzan la yudayiuni. Nek pengiran yo oke wis tak tompo lah. Pengiran ora bakal nyiyo-nyiyo. Bareng Nabi Ibrahim wis wadoh. Terus dungo. Saya itu insya Allah nanti pernah di tempat yang dipakai doa Nabi Ibrahim ketika jauh dari Ka'bah. Terus dungo, masyhur terus dungo. Inni askantu min dzurriyyatina biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Bareng dungo itu terus pulang. Tapi itu tadi Ismail itu anaknya Nabi. Sing ngurusi gak tanggung-tanggung malaikat Jibril. Sono Zamzam macam-macam. Lah kowe sing ngurusi. Oh, no, Nabi panitiane malaikat Jibril gak tanggung. Ini masalah-masalah sing cara kula nggih waqi'atu ini dia sudah pokoknya ada sejarah seperti itu. Ora usah dadi hukum fikih. Boleh meninggalkan anak dan istri di tempat yang bersama sebagaimana yang dilakukan Nabi Ibrahim. Oh, tak penjara. Tetap cara fikih yang anak putu itu haram. Paham? Soal Nabi Ibrahim waqi'atu ainin aja Nabi Ibrahim tahu ya wis mandek. Ora usah kedalen ani tapi miladil Ibrahim. Nah anu itu aja ninggalno netok sak kramate. Dilalah ke rumah. Itu masalah-masalah yang didiskusikan panjang lebar oleh ulama-ulama usul. Karena ada hukum, ada waqi'atu ainin. Seorang ada waqi'atu ini pokoknya pernah terjadi seperti itu. Allah kepen nunjukno ayat-ayat itu. Jadi harus geman muni Nabi Nuh bojone kafirah. Berarti oleh wong soleh rabi wong kacau. Soalnya tahu no kejadian dorobawu masalah lilladzina kafaru ra'atan nuhi wa ra'atan apa lut kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini fa khanata huma falam yufniya an huma min aqwaina wa syai'a wa ila fulan nar ma'at dakhil. Ya sudah pokoknya pernah cerita wong soleh dibujuk orang soleh. Tapi rasa jadi hukum nak ngono oleh wong soleh. Nabi langsung terus gue kiai boleh wong dalan-dalan ora. Ya takut kalau wong minami gue ya. Terus gue pepero Nabi Ibrahim ngono boleh meninggalkan anak dan istri, anak masih kecil di gurun Sahara tanpa ditinggali bekas. Sebagaimana yang dilakukan Ibrahim alaihis. Tak lawan nanti rasanya. Paham ya? Yes, biasa lah ya. Salah peninggal anak tinggal di ATM tak duit biasa. Ilmu yang bawa duit tak bawa SMS banking jadi gaul.
Takut, kok gak bawa bekal, kata siapa? Ini saya bawa ya. Ini 100 juta. Kan keren, no? Sembuh-sembuh ya seneng, kerumat. Ya, tapi nak ada semuanya, gue rasa gede. Mau biaya-biaya uang apa? Di bang gue jelas aku. Nah, tidak seudon, udah semangat. Kau oleh seudon. Tapi nak cara hukum, ngoten nggak boleh mengikuti para nabi dalam hal-hal yang kelihatan khususnya. Sama lagi, dalam hal-hal yang kelihatan apa? Khusus ya, kayak Nabi tadi puasa wisol pagi sampai pagi. Nabi jawab apa? Lastu kahe atikum bitu yutimuni robbi wa yaskini. Aku ora kaya kowe. Aku isuk sore dikei mangan pengen. Sehingga Nabi boleh wisol, tapi kita selamanya enggak boleh wisol. Wa huwa asami wala in sa'altahu lan alikane takok sira kabeh lamu kosam lamu kosam sa'al takok sira ing kufar tegese wong kafir. Wong kafir misalnya buat takoki sing jare pangerane berhala waktu, buat takoki ngene misalnya. Mante sapa iku kholako gawe sapa man as-samawati ing boro-boro langit wal ardo lan bumi. Wa sakhara lan ngatur sapa man as-syamsa ing srengenge wal qamara lan bulan. Lucunya wong kafir layak kulo naik tene padha ngucap sapa kufar apa? Terus wong kafir jare pangerane telu cek berhala apa takoki Tuhan paling sakti dhewe, ya tetep Tuhan Allah. Di mana Tuhan anak dan ibu? Ya mesti Tuhan Allah. Ya pengiran wis ngiso ngira-ngira wong kafir buat aku sing langit bumi sapa tetep jawabane sinten aku jawab yang lain. Lah ya kok aneh seru ya wa fa'an la yufakun mongko hale kaya apa yufakuna den inggono sapa kufar ayo srofuna tegese den belokno sapa kufar antauhidi sange fitnah apa baca ikrarihim sawise ngakune wong kafir bidalika kelan mengkon-mengkono annal khaliq wa Allah padahal mereka ngakoni sing langit bumi. Kan mereka meskipun menuhankan Yesus misalnya kan tidak akan mengatakan pencipta langit bumi itu Yesus, tetap sinten Allah. Kok aneh? Mesti nek istilahnya Allah ya harusnya Tuhan hanya Allah. Fa anna yufakun yusrafuna an tauhidi. Ba'da ikrarihim sa'usa ikrar wong kafir bidzalika bi annal khaliq Allah. Sa'usa ikrar bi anna khaliqas samawati wal ardi Allah. Allah ta'ala yaksutu jembarno sapa Allah rizqa ing rezeki wasyuhu tekse jembarno sapa taala ing rezeki. Ukurane ya 5 yasa. Jadi rasa hitung-hitungan, ini tak coba harus gini, begini-gini, ya seorang, pokoknya 5 ya, saya pengiran kok warai ini mana kecil wong ya sa'u kangen sana sopo yang mani ibadi, saya kira-kira kawalannya Allah Allah dia jembar yang mau imtihanan, karena nguji jadi mau diuji tambah waras atau tambah gak karu-karuan jok suke wajir ulan gawe rupak sopo Allah maknanya yudo ikutik sih gawe rupak sopo Allah ta'ala lalu maring sebagian Allah ya mayasa badal pasti misalnya sausi kadang tak usah suge wong saiki raduwe 5 yasa muga ibtilaan karena nguji kadang wong tau suge dikei melarat kadang tau melarat dikon suge biasanya nek sing tau melarat suge betah tau suge melarat karepe ra betah tapi balekne kadang yo angel mergo ukurane 5 yes ayo wis ben rasakno wis biasa wae inna wa satuna wa fi kulli shay'in lan saben-saben perkara wa alimun dan sing pirsa wa min hulan setengah sanging sek mahalul pasti uta inti sing pantes nggon apa dijembarno buat tadi ikilan kon sing biru kok. Wala ini saal tagulan alekane takok sira lamu kosamen takok emu kafir man te sapa najala kang iso nurono sapa man minas sama isange langit makane gawe. Fa ahya moko iso muripno sapa man dilan ma'al ardo ing bumi mimba di mau diasange sause matine arep. Sapa sing ngedono banyu saka langit layak kuluna. Yektine padha ngucap sapa kufar ya Allah sing iso ngedono banyu iku namung Allah. Tapi pertanyaane fakih moko khaliqa apa yusriku nak musyrikno nglakoni syirik sapa kufar piye ngopo wis ngerti nek Allah kok ijek nyembah liyane kul ngucap sira Muhammad tahmari kufar alhamdulillah wis kabehane puji kulillah kabehane kok jadi maksudnya ternyata kita dengan mereka itu sama-sama meyakini aktor terutama adalah Allah cuma wong kafir wong aneh tak kok ilange bumi sing gawe sapa Allah sing ora udan sapa Allah tapi ora gelem tauhid kita alhamdulillah ora dadi wong aneh yo ngakoni sing langit bumi Allah kita sujud namung ning Allah jenenge alhamdulillah ngene kul alhamdulillah jadi maknane kebenaran kita adalah kebenaran yang teruji yo ngakoni sing pangeran Allah sing kita sembah Allah coba wong kafir takok sing langit bumi Allah tapi kok pangerane telu kadang nyembah watu nyembah berhala kok aneh sing jare pangeran Allah tapi sing disembah banyak di luar Allah. Nah kita enggak sing pangeran ya Allah sing kita sembah ya Allah jenenge qulil hamdulillah kul ngucap sira lagu maring kufar alhamdulillah
utais kabehane puji kulilai kagungan Allah ala subutil hujjati ing atase tetepe hujjah tetepe argumentasi ilmiah alaikum ngalahno ning sira kabeh. Alhamdulillah kowe kok sadar sing gawe langit bumi jarimu Allah, sing nurono udan ya Allah. Wes biasa iki ketok salah. Ya wong kowe ngakoni Allah ternyata kowe menunggankan juga selain Allah. Nah kita alhamdulillah ndak seperti itu. Bal akbaru bali utai ake wong kafir kula akiluna ora iso angen-angen sapa wong kafir, ora iso angen-angen takna kudhum ing paradok pikirane kufar. Tanaku itu pikiran sing paradok, sing saling berlawanan. Wong darani sing gawe langit bumi Allah, kok nunggano Yesus barang ka aneh. Nah sing gawe Allah ya wis pangerane Allah tok. Kaya wong kafir Mekah, wong dari pangerane Allah, sing gawe langit bumi Allah kok nyembah Lata Uzza barang kan aneh. Disebut mereka ndak tahu tanah kudhum ing napa? Terus ini paradoksi napa? Paradok napa? Berlawanan cara Jawa napa? Pertentangane iki. Tanah kudhum ing pertentangannya pikirannya kufar. Maksudnya antara keyakinan, pikiran, cara beribadah saling berlawanan. Fidzalika ing dalam iqraril kufar.